Sopir Harapan Jaya jenenge Pangi. Lah kok nguber anu bis Nguri diuber karo bis Pelita. Kernete muni, "Eh, ngini, Pelitangi, Pelitangi." Mangan men. Ketemu apa? Ya peto salah ngendi lah nek wong cerita cerita seri ya. Kowe duwe kanca. Iya. Sopir jenenge Pangi. Sopir apa kuwi? Harapan Jaya. Jenenge Pangi. Pangi. Terus lah Nguri nek bis Pelita. Kernete to, "Eh, Nguri anak bis Pelitangi, Pelitangi." Kene apa bocah saiki sopane berkurang, tata kramane berkurang, rapat yang ngerti unggah-ungguh karo wong tuwa ora duwe tata krama, ra iso basa krama inggil. Leres napa mboten? Sampeyan biyen sak dadi bocah sopan sopane ra karuan, mergo pinter-pinter basa. Saiki cadur ra iso basa, kene apa? Salahe wong tuane dhewe, kemenyek. Ngomong mbek anake bahasa Indonesia. Kamu di rumah saja. Jangan keluar kenjaba. Jangan pelayon nanti kamu tiba. Ya tunggu kalau aku sudah teka. Kali aku mau lunga. Ini kengko bar pengajian tekan rumah kok omai peteng anak ya diomengi. Eh rumahnya gelap itu loh, lampunya dikakan. Jemberen aku. Baiklah para bapak-bapak ibu-ibu hadirin sekalian. Ya. Yuk kita sambut. Dek, wih itu kita tak pola bemu tenang. Ya aku bisa tau jeneng Eko loh kok. Eko manut. Iya. Yuk kita sambut. Ot. Penampilan dari Mbak Lucy. Si. Dan baik bapak ibu semuanya. Nyah. Silakan menikmati hidangan yang disiapkan. Kan. Ada nasi kotak. Tak. Ada rawon. One. Juga tempe keripik. Kriuk pastinya. Sone rusak. Mangan ya hobi. Yo hobi. Soto seneng. Seneng. Bakso seneng. Yo doyan. Bakso karo soto enak ndi? Enak bakso seneng. Aja tau mangan bakso, tau mangan soto. Yo biasa. Lah nek rawon karo pecel, enak ndi? Enak rawon aku seneng rawon. Tau mangan rawon, tau mangan pecel. Biasa nih, Pak. Nek soto karo telek enak. Yo enak soto kok. Tau mangan telek berarti. Aku tak ambu tok kono dipangan. Ora sawahku tak tanduri pari karo bojoku gak entuk, yeah. Tanduri wortel gak entuk, tanduri jagung gak entuk, jare hargane tidak sesuai. Karo bojoku sawahku kok nanduri kentang. Lah kok iso tanduri kentang? Lah napa to Dik kok ditanduri kentang jare bojoku ngono sak mongso-mongso katokmu suwek, kentangmu metu. Iya nggih, sedap nggih. Kalimatmu ki keliru culuk-culuk. Lah piye to pi to wong sing anu ki? Ditanduri kentang sak mongso-mongso katok musuweken ya ampun maksudnya orang ngono kuwi lah piye ta wis bener komalan mandeke iki aja ning kono kuwi sak mongso-mongso nek katoke suwek kentangku metu ya geceken kentangmu kuwi maksudnya iki sak mongso-mongso panenanmu kentang metu katokmu suwek dienggo tuku kentang ngono lho dienggo tuku katoke nggo nutupi kentang lho angel lho momon angel bahasa momon karo ki angel sing angel kowe kuwi tak kuwi ki aja nggo dolanan mergo tekku sak gedhe kentongan ini lo mas ngebleset terus lo nembang ngebleset terus lo nyanyimu lo terus naiki ya bisa tekku iki lo ayo iki lo tekmu ya dangkel jati ya kaya.